terakhir nang dia? Gue nang kono bae. Di pacarmu jadar ketemu anak kene. Miki jene wis tekan kene malah nurung anak. Lah sih kepriwe? Iya jajal tak teleponan nang yang. Yang jerus nang kene. Nyus nang kene malah karo anak. Cepetan kene ya, ngajak kesuwen. Halo Yang, kenyang wis tekan. Kayak bosnya nanti. Ya oke, aku ngono ge. Loh, ge motor pacarku dengan nang kayak nek. Ge motor pacarku dengan nang kayak kowe wis duwe apa yang nunggu nyong? Ya wis lah yang, jarene kowe ketemu nang kene malah urung anak. Daripada dadi obat nyawuk. Ayolah. Jan. Aike ora ana wong lewat tapi ya Run. Oke, ana bocah kek, Bos. Palak. Ya, yuk. Palak bae, Pak. Yuk. Hei, tukang motor. Hei. Ngene. Aku apa, Mas? Wih, soro sak kesuwen ngene. Ngene. Oke. Kowe ana duit apa ora? Langka, Mas, temenan lah. Sing bener, Mas, ajeng lemboni bosen nyong. Temenan, Mas, lah nyong orang duwe duit, ge. Yo. Gue tiliki nang sake ngene, nek kepengin aman ya ngene. Apa ya? Ini cepetan. Iya Mas. Ki anak Anas 10.000. Nah, ngomongnya mikir orang anak, wis iki gari lunga ana wis aman kowe. Lunga. Lunga. Duh, jangkrik. Duit 10.000 tok malah dipalak. Cewek pakai ya? Parani lah, kena gue model lah. Cewek
caloroan tok apa mbak? Jane ora caloro tok mas. Oh. Pak mas lah, aku isin. Wis ayo aja isin isin lah. Kayak foto nang kana. Wis ayo mas. Bos, bos. Karena mau pacaran, guys. Bos, bos. Karena mau pacaran. Ya, wis, undang bae, Pak. Eh, wae sing pacaran. Ngene. Nyopo, Mas? Ana duit apa ora, Mas? Nyong mandan. Butuh ke? Kowe malah nyong apa? Nyong ge ora nduwe duit. Apa kok panik karo nyong apa? Wis-wis, aja padha kaya kowe. Tetep ini ngapurane bose nyong. Lah, ge foto-foto nang kene apik. Ya wis, Mas, cepet. Yang bali yo. Kok bali sit ya? Oh iya ya, hati-hati ya.
Ayo balik. Nah, teman-teman. Mandan kemes ya, mandan kemes. Mandan kemes. Aduh, lu. Oke, panas. Duit apa ras kena kene. Foto ndel. Hah? Oh iya. Teman baik. Pak jalan delenang ae. No baik, yuk. Oh, sindar. Hah? Oh,